wonten lenggeng Semar kudap pawana ngangkep mawon mriki. Anak putune pating jrentul kaya kukuk mekaten. Ana sing ngeces ya ana sing ngantuk ya ana sing lagi ngegayem bayan. Peyang cak ngomong agak peyang ngangkep bae peyang kaya undung-undung jentul bae ora kelayang ora keloyo. Dene wangsalan tembang jangane gedang bumbune gula. Sekarang ngomong bae melak kon goblok. Koken wong Solo. Aja kaken wong salan sira goblok. Delang-deleng ge sapa we? Pencipta lagu. Tong tolang nangka kawinan si bapak Kartawi Kartawi tampak lainnya sih bapak kaji kan mendingan pengen duwe rabi maning beli bapak Kartawi mengkenen temen rasanya loh penyanyi timpok ya tidak sopan vokalis diintuti itu tidak boleh mambu jengkol anak la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Pak ya pengen jadi maskot. Apa maskot? Masyarakat kota ngundang wong tua gak apa-apa sejene pengecrek umahe ning rusuk-rusuk ke ning ploksok umahe tapi bakal dalang dolan mana ya nyusut dalang lagi mangan sega jamblang ya nyusut bocah. Jangan hiraukan dia bila cinta tidak sejati. Lagu apa? Lagu anyar goblok. Papa Semar ki pantesnya ku sugi sawah, sugi empang pantes. Sawai lega nandur pari ya kenang teklik pantes ngelamun bae. Sugi empang nandur urangnya kayak tukang kecrek. Stres urangnya. Pantes mikiri empang are papa mikiri apa cinta kakang ning seno ibaratnya kamera vibra anyar vibra gaya Mimi Juleha tampak raine curiga asum dadine curiga cemburu bocah loyangnya beli makan cak bicara nembang ora bisa nembang nang apa sih isi nana inces sira blok endi inces mau kasih sawer ka inces kenal karo sinden Julia kak kenal tetap sewadah barang ning Wiramandalo iya aja suluk kapit wah suluk bae suluk ngidung apa ngidung aja suluk maning brok ngidung Chandra Bumi bari ngidung nadranan kah yang kok nadranan Pah sampeyan mikiri apa sih Pah cak madep pamene Pah Abdul pengen kandahan karo papa baru beli Pah
Abdul iki lagi bangun umay yayu garap dadi Pak. Lagi awan dadi tim Grabagan Abdul. Tas konser padi Abdul. Pada wis. Metu buku ya kayak curiga. Senok kita dicuriga, cemburu. Nembang apa sih itu lagu apa? Gunarane lagu Kembang Bolen. Ngaplang-ngaplang goblok Kembang Bolen. Bokat pengen mangan martabak sing kumbuhe nganggo makan beling ya kali ngomong. Bokat pengen mangan poci sing isine nyekeran ya kali ngomong. Oh, karo tudi. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Pak. Iki Pak Aas Pak. Aas Ronani mah penyanyi. Wadon. Asmari mah tanggane tukang keno. Cak madu pamene dingin Pak. Nah ya Kak. Sing adoni lagu sehati bari jail sing Kang Wartono maka yo Dudu perawan buka dudu wadon panggilan statusnya sun masih duwe lagi Kang Wardono cuma kebenaran diwayu ake wong sing ngajak selingkuh hidung belang luru wadon kesepian Kang Wardono jarang diduit ning waktu kelir sebulan mong sepisan teka sore esuk dia nasi dewang wayuan sing ake berantakan duduran da dudu perawan buka dudu wadon panggilan statusnya sun masih duwe laki Kang Wardono cuma kebenaran diwayu ake wong sing ngajak selingkuh hidup belang luru wadon kesepian jahil jarang diduit ning waktu kelir sewulan mong sepisan teka sore esuk dia nasi dewong wayuan sing ake berantakan duduran da dudu perawan buka dudu wadon panggilan statusnya sun masih duwe laki mamaku patoni cuma kebenaran diwayu ake wong sing ngajak selingkuh hidup belang luru wadon kesepian syukur duwe di sampean beli pernah rasa kekurangan bahagia setiap waktu dan menggawe kemuliaan sampean wong paling spesial bisa rubani keadaan semoga sampai akhir hayat bahagia dunia akhirat aja sampai nemu di titik bosan jalani susah seneng bareng kudu
rasa seneng bareng kudu kuat tangan sing sing genggam harapane selalu melengkapi sepemikiran dan sehati sebab cintane kula sampai mati sampeyan sing paling sehati sampeyan wong paling spesial bisa rubani keadaan semoga sampai akhir hayat bahagia dunia akhirat. Serat salira gamelannya ya. Takdir bisa dipungkir, kadar bisa dipompang rela mati korban jiwa. Serat mamaku patoni mamaku patoni mamaku patoni wengi tadi tos katampi kan tenan jungjunan dalan-dalan kesangki serat katresna sepuderen cinta urang geningan lepat dugaan mundut mundut tepisakan gas lawas jungjunan urang teu samar pajauh dina tetapan
tali durian junjunan silih tosan tegalis sawangan pinuh lamunan napa nok sinden rini anggrae ini bapak ora butek sinden nining duduk sinden rini sinden nining mbok walunet tukang bonakan ibu tiri mamaku patoni mamaku patoni mamaku patoni matur kesuwun bapak kunang lagi mikir dulurira cunggring karo gareng mendekaken bagong langka kabar palawartan pamitan sing awit dina becik dina lebaran sampai kian ngumpak ulan kapit langka kabar-kabar dila maning rayagungan watire bapak kembul karo bocah badegan cungkring karo gareng mamaku patoni dewe kang paning eman dewe jare wangsalane wong jaman kuna ana caraka data sawala anak sing gawe cilaka wong tua sing kegawa-gawa ya sing penting mah aja salah pendongak Pak anak langka ku ya aja digeduni aja ditangisi bokat pengen ngerubah nasib Pak aja selawase uripu menengin ning dunia kere bae Pak Mama Jakartawi Mama Haji Kartawi bos prasarang kang lebih gebang kang mireng ya wis ada salah pendong apa ya Pak muga cungkring karo gareng kita nemu milik Pak apa nang mau ngetok-ketok lawang tapi muni bok ngono ana tamu bagong los periksanan tamu ya sapa kula ku bakal ada tamu ku pratin Pak bukan sing teka ku sepatuan nganggo kemejan tas cilike beli kari isinya buku karo pulpen apa gunang ya wong nagih utang ora Pak bang dinan bang minggon bang wulanan bang tahunan komplit temen bagong ya komplit kayak jambu komplit rang curiga wes goblok masih curiga banget alah Pak la ilaha illallah Pak nah ngapa bagong tamu ya Pak aya gondoruwo Pak gede tamu ya Pak priwe tamu gede-gede priwe suaranya ku Pak la endi sebar tak petot mung silune bocah goblok lho ana sinden krungu bocah silun-silun tampak raine sila
beli ngurusin din anak si masih gadis bocah anak si masih perawan beli kena mau ngalami bakana pancak sing nyala bocah ngomongnya ku takon apa kudu mangkun ku takon boy Semar aja kaget aku Semar oh wadah anak buta kok ya buta bakal gerem gak buta bakal miau siapa pembonang rame-rame suarane lamat-lamat ngawang-ngawang mamaku patoni mamaku patoni kang paling emang Mama Haji Kartawi Bos Pras Dewi Kang Waradono Bos Warna Bajang Kang lebih kebangi nire keding minangkane kang ditembangi Mama Haji Kartawi Bos Pras Dewi Mama Haji Kartawi Bos Pras minangkane kang ora mati serengkang kliwon anom jati sabi kang lebih kebangi lira keding minangkane kang lirengan mamaku pantone kang ditembangi Mama Haji Kartawi minangkane Bos Purade dilelipur biklipur tambah lawas tadi kenengan tambah lawas tadi pikiran Mamaku patoni dewe Mamaku patoni mamaku tuan rumah aja lisa rase sesepuh jati sekelor minang kasih nirangaku kalau cilik sapa kedang dalam mamaku patoni dewe mamaku sesampune matur kewon mamaku kan paling sayang kang paling emang dewe serengkang kliwon anome kebi kang Wardono Bos Warna Bajang becik pasti kepitik wong nasi pasti ketara wong benar pasti ketenger kalau cilik sabar dilelipur biklipur tambah awas tadi kenengan mamaku tambah awas tadi pikiran sesepuh jati saya telur minangka
kasih mirengaken balung pendelikasan kuleng jalara najana dok kaya katon di pikiran mamaku patoni sareng wajikar tawe geding lalu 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 Kang Udin minangkane saking ranca wes kang mirengaken Kang Udin saking ranca wase geding pos pras pamajikan tabi matur kesuwun singit katone angker kesawange tajem sorotan matane pos tatang jaya matur kesuwun lerak lerok matane lir penda barong sai mekaten pos tatang jaya pos peras dewe gumuruh abana-bana ngerotot dina wae pos tatang jaya pos peras dewe Semar melolong bae duwe tamu iya Kang sebade bendek bae ya Kang ya telengaken aku wong loro di Kang Udin sing ranca uwas lah tamu itu gede-gede temen ya karena ini nih singguri mah Pak singguri mah kayak tukang kecrek Pak mamaku patoni kang paling eman dudu bae ning kono sapa aku rajaning jin asmaku Jin Latawal oh Jin Latawal pos tatang jaya pos peras dewe sing ningguri bakal sing ningguri mah arane Jin Alpamat Pak bocah Jin Alpamat aja ngece tidak warakaken dalang reang eling eling mangka eling sapa dalange dalang ejo ajane aku tekamene sambung kabar ning sira Semar awakmu ngrungu apa ora mamaku patoni kang paling eman yen Betara Guru Koli Payeng Dewa wis lengser ke Prabon malah dianakaken pencalonan mung calone dicalon nunggal awale sing dadi calon guru besar Astina Dorna Kombayana mung barang tempo ndesek garep pencalonan anak calon susulan calon susulan priwe ya calon sing karen ya orang ana liyan sing dadi calon tandingane Dorna iwal anake Semar Kangaran Jungkring
Jungkring garap nyalon modal sing endi bocah. Duit-duit pira garap nyalon-nyalonan. Isun bunga aku seneng Semar. Sweet ses Jungkring nyalon dadi calon tandingan sebab bapak. Baka wong mawe blenak yen dadi pemimpin tentu emaning rayate. Aja kaya Betara Guru dadi kolipaning dewa nanging lok dibeda-beda. Bangsa ning manusa kelawan aku bangsa ning jin. Suara buta ngali-ngali. Kayak buta sing bulak. Dalang sapa cak weruh beli sing bulak ya weruh. Bapak dalang sangit mongkon buta ya. Dadien Semar anake garep nyalon wis akeh dukungan anak kira. Iya didukung Pak. Jungkring garep nyalon dadi kolipaing dewa. Tentu reang sebatu kan berubah ini Pak. Ana peningkatan Pak. Belanjane anak, mangane enak. Nganggo klambi sarwa bagus nyak ranggo Pak pengen tuku motor listrik Pak. Unggah sepeda listrik pengen. Sira blok pengen apa? Pengen tuku kandang ayam bae. Ayam bangko kayak pada kartisen sira gong. Sira bit pengen tuku apa? Tuku blangkon. Bakang wayang awan blangkone wis blesak. Sira dul pengen tuku apa? Pengen tuku komben pengen. Ngrabag suwe kok. Enak komben. Sira wis akeh dewek duite wis. Beli kewadahan wis mah duitku sampe nglempit ning dompet. Sombong temen sira kok. Kadiran duit akeh tak konon. Kadurang gerbae bakal tambah lebane pada kurang oli kah kaya masalah kah sira. Ai pengetuke gemuyu. Dukungan Pak Jungkring pengen nyalon dadi koli paling dewa. Lan benjang mengko. Yen papa blin dukung gadil bapak ini. Bagongan dia dingin menca-menca bae bocah. Kalesan bocah wis montar urip manding sira. Pakai lewat. Dadi sun tekan mene inget aku sing negarane jin. Sing negara Blabak Kewali Wajah. Arane Blabak Kewali Wajah. Aku dukungan akhirnya bakal tak bantu Jungkring mau yen nyalon dadi ratu ning dewa. Ya najan aku pada tak bantu Jungkring bar. Los bantu mah bantuan los. Tapi isin sing dadi wong tua mah ora setuju. Apa tadi ora setuju? Jungkring ku pendidikannya apa saja? Kader sekolah SD beli tutup pengen nyalon dadi kolipan yang dewa si priwe Jungkring. Lah watu ini ya. Siapa sih nyerawat bokong karo watu? Ceblok kayak wes bukan saya. Berak tua Bapak Semar berak ketua. Dadi awakmu wis setuju apa ora? Ora setuju. Ngraupi najis ning wong tua, gawe wirang isi ning wong tua. Menden apa Gusti Pendawa yen ngrungu wa Jungkring garep nyalon sebab condongan ning gurune mangsa condongan ning Jungkring bau. Lala kendi ini. Kendi lagi ruatan ngendi masih baik. Itu bukan kendi coy. Ini sebotol minuman. Enggak ngerti kamu orang kuno sih ya. Botol minuman sekendi bloon Semar. Lo wong tua di bloon. Yen dielingaken nglawan ucapan beli kena. Tak paksa kawan rosan yang tenaga yen bisa paksanen.
yen ora bisa jadi paksa ke barat tak untal malang sebar. Loro gelanggang perang sing lega sabar yo. Wah. Jadi bener bapaknya ora garap mendukung cungkring pengen dadi koli peng dewa. Sekang kapan kau ora bakal setuju ora gak bakal dukung. Ya wis, bakal bapak orang dukung putus hubungan karo anak pak. Lagi cilik jadi anak, wis gede jadi sangat. Lan benjang mengkok, dadi godong aja lok nyewek, dadi banyu aja lok nyibuk, dadi dalan aja lok ngambak, dadi panjak aja lok berkat. Bokat bapak anak lara geringe beli garap mek ora garap gerayang putus kalau anak pak. Wong tua apa macam ngono. Selamat tinggal sayang. Curis apa sih mene sih aku apa meluning Semar apa meluning Cuking kalau gayeng bakap meluning Semar ke apa ke aja amam melu Kang Cungkring mangkot melu soten melang dibabak ndase gagian sih aku Casmin sesama saudara tidak boleh begitu Tung. Kamu tuh jurusan kulonan gak boleh kayak gitu. Tadi pagi Nanang Wiwin Erwin Mang Manyong nyerantal bae dengan motor. Dia awe-awe aku lapas bae asale geng motor. Pah. Abdul wong karo dulur jare katega ning warase. Ora tega ning larane. Tega ning larane. Ora tega ning patine. Pegot guluneng gajah aja pegot wong sebetulnya papah meneng ning kene bokat papah kenang penyakit muntah bercek Pak. Bocah kok ndongak naik beli bener sih dak. Wong tua apa model mengene ha? Ayo anak duwe tujuan pengen nyalon juara didukung oh dua model apa nang setruk sih nang ngeden-ngeden bocah geblok maka wong tua bener-bener mendukung anak menang apa anak udah didukung wah tak ledeki sih dah geblok weteng dikleteki bapak beli bisa tangi dikleteki wetengnya baru doyong senok blak pinggir kali senok rini banget undangi sinden tas rini toli nining sidang ya sinden ini sinden catem tuh ini bocah alesan temen ya rotot dina pak bukat sira pengen naker ilmu di sini yo cacak kening sira maju bareng wah
kaya anak per-perane. Ah! Kabur sudah sabar. Kang Semar tak bakal kabur tujuannya nudokaken ngupai petunjuk kula kalian jenengan Kang Semar. Bukti lan nyatane Kakang Semar ora condong cungkring dadi raja. Orang restoni cungkring pengen nyalon dadi koli paing dewa. Ning lahir mamungkir, ning batin mah tetep ngakui kaya. Nyung priwe bega anak. Sebutannya kedung jero kena dijag-jagi nanging senyari atine manusia. Sapa sing bisa jag-jagi weruh atine manusia. Ogan lupian wis nudukaken yen Kakang Semar iki berak bunga cungkring dadi calon tandingane Rama Kombayana. Dados kulane ya aja melu mana aja melu mene. Kari ditongtong priwe lakon mengkone. Ngestokaken dawuh mangkat kenapa isin nuju ning Dewatan Narja. Untung durung nangani isune ya. Lamun wis nangani wah ngantemi majikan dhewek iki. Sing gedhe ning ngarep Gusti Kresna. Sing cilik ning guri Gusti Arjuna. Lho, dadi raja ning jin. Untung durung ngantem raine. Waduh lamun kewirangan isune ya. Ah ketimbang isun nuju mengkedewatan bagene ora katon ning mata, ora krungu ning kuping ya karuan ning batin mendukung ning anak. Koyang temen merajalela lamun durna dadi kuli paing dewa. Tapi isin gedurung tetek ning atine. Yen cungkring nyalon sapa sining gurine cungkring, dadine cungkring wani nyalon ya. Ya gak. Saking mamaku patoni njaluk lagu ya kebayang. Bakal wis waya mene kebayangane kemana-mana. Apa maning bayangane tukang slentem. Anak inces gang lirik bae tukang slentem. Sambung maning lakin sedulur Kang Udin sing rancawasta. Lagune Sulaya Janji. Yo. Kodin ana mani Mas Yana. Singkang Wardono Nokrini sing nembang njaluke ngaplang-ngaplang. Lagune penyaron. Iya, Dados. Ning mata kelingan karo wong sing langka
Dalan. Seminggu kaya dibisakan kebayang ning mata yen mangan rasane rangene mamaku sedina tetunggu beli tekan seminggu kaya ditinggal kebayang ning mata sedina sun kelayang seminggu sun kelayang sewulan mamaku patoni sun kelingan seminggu mimiku uci sun kelingan yen mangan ralali yen mangan rasane rangene grentake ati bagian mati tenimbang beli dadi sawiji kebayang ning mata ora kena dipercaya omongan selalu sulayang janji arep emani tapi masih angger lara mamaku patoni sumpah pirang-pirang sumpah masih angger main cinta sing awit pertama kenalan sampai lawas hubungan aku milikku ketimbang omah kene suka mari ganti wong sece kader lanang pirang-pirang ora watir ora melang ketimbang omah kene suka mari ganti wong sece kader lanang pirang-pirang Jawas ora wati ora melang Kang Udin yen putus karo kekasih nawa masih oleh ganti ora pandang bagus masuki asal emat orangnya cintaku lama gagal ibarat kamera ngeblur ning sejene tunggu seni tambah baik Kang Wardono tambah gede tambah kencang cinta ibarat singa terus luwih gede
tambah kenceng cemburune. Curiga kadang pengen kakak curiga, cemburu kadang pengen kakak cemburu, cemburu curiga tandane rinduan cinta Kang Wardono. Cinta kadang butuh rayuan gombal mamaku patoni, malah luwih enak pas tukeran mamaku di ambung batu jamin pas ngaplang-ngaplang mamaku patoni. Tambah gede tambah kenceng mamaku, cinta ibarat singa luwih gede demene, tambah kenceng cemburune mamaku. Curiga kadang pengen kakak curiga, cemburu nok inces kadang pengen kakak cemburu Kang Wardono.